Nang dipoto seteng ya. Nang ya. Ya. Turun. Antar sih. Hapus. Merupuk. Makan nyeteng angel-angel nih. So, kayak kopi hitam sih. Dilanjut. Kok penting ngel. Hujan. Jan kuno. Jan. Umur guys. Mari masak dadar. Dadar ndok lho, didadar terus dimasak. Mbok guyu wae to le, guyu wae cah anak bukan ngeting. Bawang pre. Coba teko ki. Terus teko ki lho. Oh, dulu. Ya. Lah nek ngene kan enak. Wis ngaleh aja kon nyuting anakku. Iki dadi iki ana sing diomong lho, le. Amit anakku kuwi. Cek nyuting. Jenenge pateni le. Oh. Ewa. Saya kandani. Guys. Bawang pre. Banyune wis muak nggae kopi. Pucuk-pucuk kopi. Dadi kopine. Ya. Nanti ayam. Ya. Ya. Wis lho. Ngono kae. Dijak kon nyuting malah blimbung. Wong kok iso ono mateni jeding kerane jeding ya bedak. Ya gara dilanjut masak di. Kewan masak opo saenenge iki. Neng jok dadar jok. Aku banting iprak ini. Tak pisan. Bosok ndok iki. Tambah, guys. Cipretan saithik ya. Ndok itu bosok ya. Wis. Nah, yang ini iki. PI.
Ndok 5 guys. Lah mau ndek bengi lah ndok ki bancaan, ndok mateng kok dilokno. Saiki. Guys, adek kocok tengane wis panas guys, digoreng sik engko ben adus ben sat lengane ngono ben gak kacuk lengane iki iki. Tingkir guys. Penatus ini. Lombok, miris lombok sih guys, karo brembang. Tiris lombok ini. Bumbunya kayak biasa guys. Tumbar brico guys, brico bubuk Ulek sik guys. Kunyit. Nah, kunir. Jahe guys. Jahe. Kencur. Dulek guys. Ini lombok tampar guys. Ini kita abang. Lombok hijau.
lombok yes guys. Lembut tosik guys. Nek engko nek di lembut tosik stok wis lembutan. Brambang guys. Brambang bawang kemiri. Ya, wis nang dilek. Mas separuh sing cilik. Sekilas guys. Ini pakai bumbu iwak kayak godong seri, godong salam, godong jeruk. Wis guys, jadi diparut. Parut guys. Separut guys. Guys, oke, diirisi. Irisi guys. Iris-iris guys. Jadi ini guys. Mesti iris-iris. Ya yuk, mulai masak. Masak guys. Brambang nah salom aku lombok lombok. Guys. Bumbunya guys.
Mateng lu tunggu nih. Kita sambal itu. Dilebokno guys kaldu ayam gula micin. Semut guys, ini matanya semut deh. Telurnya dimasukno guys. Gorengan berambang lombok masukkan guys. Ditunggu sampai mendidih. Tambah remuk guys. Wis mantul tuh. Guys, mateng guys. Yes, mateng. Guys, samine masak-masak. Tunggu video-video selanjutnya.